Nalika kowe isih bayi, ibu ora tau ngitung ping pira kowe nguyuh ing pangkuane. Nalika kowe gedhe, kok kowe ngitung ping para ibu salah tembung. Nalika kowe tiba, ibu sing ndangkul nulungi lan ngusap. Saiki ibu mung alon mlaku, kowe malah mlengos lar ninggal. Subhanallah. Aja nganti kowe eling ibu mung nalika kowe sepi omah lan sepi swara. Aja nganti kowe nyebut asmane ibu mung nalika maca tahlil. Mumpung wektu isih ana ajenana. Mergo surga kuwi ana ing telapak sikile ibu. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Yen ibu kandha kenceng anggap iku donga sing durung metu. Yen ibu cerewet anggap iku tresna sing ora pinter diringkes. Yen ibu lagi kesel nyuwuna ngapura amarga sing kerep dadi korban kesuksesan anak, ya ibu sing dilalekake. Elingo anak sing larani ibu, uripe ora bakal sepi saka ujian. Dudu mergo disumpahi nanging mergo kelangan ridho. Semene wae ngger pituture mbae, mumpung sik ana wong tuwamu padha ajenana tiwas getun sing bakal teka.